Lah kowe iki meng dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to kowe. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kowe Prabu Ndarawati. Saman meneng iki ora. Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omongan. Kethoki kukumu. Wah, aja. Oh, sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat. Nun inggih yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing ngamarta. Asung pambaginipun nyanyi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Ndarawati. Namung kepareng ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekep cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati kawula nopun yayi sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing Ngaraka Ndarawati wonten ing Datulya Praja ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakakku, aku ngaturake basa abu katuro. Kresna kakangku. Kadanging pun kakang Yayi Werkudara. Siap diatur bekti kalawan pun kakang wis ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalian pun kakang ora liwat pangestune pun kakang ing Ndarawati tampan ana. Ndak gegem dadi aki jimat. Ora liwat prayoga nunggon welenggah. Kresna kakangku. Werkudara ya. Kaya wis ora kurang kepenak katane pun kakang ana ing Datulya Praja ing Amarta dina samengko iki. Koko Prabu, nadane ing ngrayeng Madukara pun Janaka. Kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ing ngrayi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana, Yayi Panengah. Kula pundi nggo jimat paripih dayaning ing ngasantosan. Mugi kasekep cakno anggen sing ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Yayi Arjuna kaya wis ora kurang kepenak pratananipun kakang ana ing Praja ing Amarta. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, kembar. Nek kula sedaya atur bekti kelawan pun kakang ndak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana, Yayi nek kula sedaya. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kasekep cakno anggen jengan kula lenggah Koko Prabu. Iya ya, kembar, pinten tangsen. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi nek kula sedaya. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadono. Anggen kula wantun amboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados kadang kula werda. Ing mestinipun Pandhawa kepareng sowan wonten negaring Ndarawati krana satunggiling perkawis paripaksa kula kepareng amboyongi dhateng tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Mila Koko Prabu, saderengipun ingkang rayi ngamarta ngaturaken menapa to menggah wigatosipun dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka. Mboten lega raos sing manah kula menawi dereng ngaturaken sepinten to kalepatanipun ingkang rayi kepareng paduka anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing rayi ngamarta krana klintuning patrep. Anggen kula wantun amboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi, kula nuwun sewu.
mbok menawi jagat menika sampun dados paseksen. Biling ing Raka Indrawati menika dados pujangganing para Pandhawa. Ing Raka Indrawati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati menawi wonten pepeteng ing tumanduk wonten negari Ngamarta, kula ing kedah saged madhangaken menawi wonten ruwet ingkang tumanduk wonten Praja Ngamarta, kula ingkang kedah sagah angu dari ruwet menika kala wau. Mila sampun ngantos walangati ing salebeting penggalih. Mboten wonten kalepatan ingkang paduka tindakaken dhateng Raka Indrawati, malah bombong yen tanpa pepindhan. Dene sak mangke kula katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi enggal kula nyumurupi menapa to sababipun. Dene paduka Yayi Prabu amiji sowanipun ing Raka Indrawati. Yayi, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah wadyabala monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ing Raka Indraraka. Ing ngono kono dia nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta, Yayi Prabu Darmakusuma. Lung-lung ramyang linggang driya Lirwang Candra kata wangan sumo ing dias katu rita limut kapiataning roji aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka damel bombong tuwin marem miwah tentrem manahipun ingkang rayi Ngamarta ing mekaten Yayi tumuntun kababarna menapa ta wigatosipun dene paduka amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati mugi andadosna ing kawiningan estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan mboten. Namung emuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih menika lampahan ingkang sampun kelampah. Etanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker. Wonten ing madyaning dinten Sukra Kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu katingal ingkang rayi nalika semanten mendran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos enggo prapteng gisi ing samudra
nalika semanten Kakang Nayantaka nganti dhateng rayi Ngamarta nite baita lelayaran wonten ing segara anakan. Dumadahan boten kanthi kanyono-nyono. Wonten toya bena ing nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas jumplang ponang Palwa. Ing rayi saged waluyane Remala Temajati wilujengaken dening pecahing Palwa. Inggo dumugi gisiking samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspura tanpa lari. Bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta ngupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya. Nanging kados menapa to kagiyat raosing manah kula. Kaka Prabu, saking katebian Ki Lurah Semar katingalku mambang ing toya. Saya caket papanipun Ki Lurah Semar. Nyaketi dateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter sak sodo lanang dene asaling cahya menika kala wau mboten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya. Kaka Prabu, lelampahaning kemekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wong salwangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandhiri tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara. Sedaya sami sarujuk bile pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken tuwin nanggrejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Kaka Prabu, tuwin menapa gandheng cenengipun ingkang rayi kaliyan Kakang Semar Badranaya. Mugi keparenga paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun maduka Kanjeng Kaka Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Durawati nanging kados dene tumedhak ing Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadhang tumrapipun ingkang rayipun Dharma Kusuma. Kaka Prabu Durawati jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat nuwun sewu Yayi. Mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa. Kula menika suwing para kadang Pandhawa. Mongko sareng kula timbang-timbang sareng kula petang sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadyakaken babakan pasumpenan. Nuwun sewu. Menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu. Menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gumelar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumpenan menika kala wau. Turta babakan pasumpenan menika nuwun sewu ngelmu ingkang ngenteng ngelmu ingkang ngandhap nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka ambaya dhateng Raka Indrawati. Kresna kakangku, werku dara piye? Aja sok ngenthengke babakan ngelmu. Sing jeneng ilmu tumrapaku iki kabeh ana werdine, kabeh ana pigunane. Nadan mung sadherma wujuding ngelmu impen. Nanging tumrapaku akeh para sepuh, akeh para piyayi sing padha ngendikake lelakon ing menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ing wigati merdekake babagan pasumenan. Impen disandhang dening barep kakangku werdine apa? Aja malah mbok entengake. Werkudara, nggih. Kewajibanipun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe nata Ndarawati iki mengkon glejah babagan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binathara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen to Nata Ndarawati iki titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Kraya-raya pun Kakang Suwana negara Ngamarta lah kok ming disuwuni priksa babakan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babakan pasumpenan?
si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmune Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa to ingkang kuwi marang ilmune Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating yo kabeh wis kinukup dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babakan impen kok dadak mboyongi kelawan soaning pun ngakang kuwi apa ora jeneng? Mirang-mirang keto yayi. Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babakan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka, saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita. Janaka tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpat ing kawruh, limpat ing ilmu. Nanging sebab apa ming babakan impen wae lah kedadak mboyongi kelawan pun Kakang. Ora usah dadak kakian gelem sing tanpa guna, saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Kowe ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage perdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake, ndak sebut ora kok ora gelem, nanging pancene kowe ora ngerti babakan pasumenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakak ngerti, nek ngerti rasa kagehan gunem. Gage ngendika werdine apa? Sambung ora peti apa karo Punta kakangku? Sambung ora peti apa karo Negara Ngamarta? Jagat paisane ku Bathara. Ya, Werkudara. Nggih. Mara midhangetno sabdaning pun Kakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh Kakang Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra Kasih. Mestinipun wonten wanci, Koko Prabu, pasumpenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi kula mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandheng cirengipun kalian negari Ngamarta sabab paduka Yai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ingkang mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babakan paduka Yai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babakan Kakang Semar menika mangke ugi wonten gandheng cenengipun kan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan proyek Ngamarta Yai. Wilenging saking menika saking pangintenipun ing Raka Indrawati kawontenan Ngamarta menika mangke mboten badhe pisah kalian kawontenanipun Kakang Semar duka. Menapa ing badhe lumampah lan menapa ing badhe tumindak kula mboten saged. Matur mergi tasih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurwing Dat Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong. Kurdo kuro reka kiri kiri. Ronanggono magawiyo gelari ro wang wang. Ong. Nalika semanten legek ing driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dupi midhangan sabdanipun ing Raka Indrawati. Tuhu Nalindra ingkang wicaksana wasis. Ndadosaken kagiyat jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah, datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu. Kanut ujana yang gantin wardu jarawang kecong nama durung abang itu durung manding dasaring bertolong kasaru geger njobo miak ngarso tangapa yang buriko sebahan belum namu apa tuh kang dati tarunan nih orang umatan orangnya gajah merdun suku mandilan kejawi namung sewani pun itu sang saing karangka dembel nenggi putro ing karangka dembel Atma Janing lu rasemara Bodronoyo. Atma Janing lu rasemara Bodronoyo ingkang wuragil kilu rabagung nyerpepeh nyerpepeh pindo soto matarangana karyo cingak kang samyo putar. Oh!
alon toto trap silaniro coba kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto ngandika makawe opronto ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sawanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya jagat wasaning ubotor wayah tur jagat mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun yayi tumuntun katimbal ana menapa pigatosipun Bagong dene sowan wonten garing Amarta Koko Prabu kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawono pun yayi sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha kanirarja sak pramtanira pono kawan Bagong nun amet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulamanu kebareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk raharjo sak lakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo katok tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandek lapangan nggunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelirok geger jebul nek mboten nonton kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula uculi kula pepe teng mriku lah kok ora tok gawa pengkone ilang lah sampean ngijoli lho ming arep gorek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nonggon mulunggo sampun mboten kirang sekeca ana kawan Bagong padha rajo sak praptamu sinuwun Darawati iya Bagong oh nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjo nggih sinuwun iya ya Bagong pengestuku tampan ana apa kawan. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sah nganggo ira. Oh nggih, anggere kebablasen kok. Datosaken kasantosaning lahir batos. Iya, Bagong prayogakno ya apa kawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Ono kawan Bagong Badrarjo sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Menujeng den bekti kula kunjo. Ya, prayogakno. Nene nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atasipun ana kawaning Pandhawa munggah minganggo kathok. Ning gandheng kowe ana kawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo Puhra Nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nene nggih. Ada wedi kalih kula, kula niku abdi kinasih. Ya, prayogakno. Nene nggih. Bagong Raharjo sapraptamu Ndara Janaka iya Bagong
Wilujeng bagi kula kanca nggih, Den. Iya ya tak tampa kono kawan. Bagong padha raja sak pratamu, Bagong padha raja sak pratamu. Wilujeng ndara kembar bekti kula kanca. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nuning nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ra mbagake apa yem? Aku batobat ki ora Bagong Wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu we. Inggih. Terus pundi kabaripun? Apik, apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan. Inggih. Adimu ora mbagake aku. Mas Bagong katuran Wilujeng rawuhipun. Pangestumu selamat aku dicilekke awake ndak kena peloro jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajine engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona ora? Dereng. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus panjenengan yang ngono kuwi. Sing jeneng wanita kuwi jarwa dosoke wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo Kyai Kakung mergo wong lanang kuwi nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Ngono. Nggih, wis tak agen dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Pono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar. Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bile wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo pono kawan. Matur sembah nuwun. Enging sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Neng sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyen nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo ben kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur kali bapak, jane bapak iki nek ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nek ndi-ndi dadak digendong. Okeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku okeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayuhane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika.
bapak ki wis tuwa, nek dhe penginan apa-apa sing tak jaluki ki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus, saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gayuhan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawet bapak mendel mawon. Sarang kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lagi jenengane karo wong tua kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tua ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tua luwe tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak. Kula terus dingklu. Iya, Bagong. Aku iki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki ra urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi, Gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momonge lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawi bawa Nyangkrawanti mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dinggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados to para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala ning saala-ala ning menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Pak. Nggih. Mula bapak niku wis biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra Satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop, lho, sama jenengi mung suwe dasa muka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang. Bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki biyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripalo jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayam ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngonten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ping perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumati saka Jamrut Hermuti karo Gergene Jamrut Cemiti karo Hergene. Ning bangun kayangan iku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan.
Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit gemah ripah ayem tentrem manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Tombak. Wah, apa ya lali aku. Larang. Tombak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak korowelang. Nah, tumbak tempe koro. Korowelang korowelang. Tumbak korowelang. Payung mata. Tunggul naga, tunggul naga kalih sijine pustaka jamret putri. Ya ora nata. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kulasanipun Sun Prabu Puntadewa menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak Korowelang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya, Bagong banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi lawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sadi ubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Orkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih yen pancen bareng kakakku ikhlas lan aku yo nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak Korowelang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paring no marang Semar lumantar Bagong diwen Semar bangun negara Ngamarta imbane urip ana ing kayangan luhur teman gegayuhane Semar Badranaya menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu mboten nampa kula arep-arep pisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula matuk miwan sarujuk Koko Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayane pun Kakang Semar menika sae monggo paduka parang maringaken pusaka ketiga menika kala wau. Nggih, monggo Kakang Prabu paduka parang maringaken pusaka ketiga menika kala wau Kakang Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk panakawan. Ah, wah jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngenten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan keparang dinten niki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sak mangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak nggenipun bangun kayangan. Sinuwun Yayi wonten dawuh mangke remiyen kula badhe rembakan kan Bagong nalindra mbek marwasing sang Mangyat kurdo kota kaping Hiriko sang pinarwoso ing bong. Yayi, Koko Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakan menika kala wau kedadipun petang kanthi nalar ingkang ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar
kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplek wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami pirsa bilih Semar menika dewa ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhah ancas gegayuhan sanes. Kados to upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawi bawa Nyokrawati bau dendho. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero isa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semlet kokean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangriyen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ngalam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar meneng. Wah. Sari. Wong emosi iki mbuh karangan. Ana sing emosi ngene iki mbuh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kalan kananing Kakang Semar. Bapak iki rang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampeyan nglarake ati yo. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, mung netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep brebes milih mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti tinggelesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titis sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha, ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakange Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong. Aja wani karo Koko Prabu Ndarawati. Saman meneng iki ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to.
niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omongan. Kethoki kukumu. Wah, aja. Deleke ndak tak gaweke kethokan kuku. Warku Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit lho. Kula diutus bapakne mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha totan piye? Totan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak orang bangun kayangan yang kepengen kedulungan derajat pangkat, kepengen kedulungan bondok donya. Sampean rasa ngajar bapak, bapak tak tempilingi dhewe nek sipate koyong. Niku tenan ora gara. Walah kok dadi koyong ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar, Tirta ngene mbok sabar no ye. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa mereka ini nesu ini, ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sing nuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadeane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gede-gede. Nek Semar nesu, sinuwun Ndara Wati omong ngono to le. Ho Pak, tak petokke. Sampean wani petukan ro Bapak, wani. Hah? Wani ora? Hei, halo. Mane ora? Nek nganti sampean iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean selawe taun. Nen. Selawe taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhano Semar. Kula mulih sakniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula sing nggawa mantel. Ora nggawa pustaka jamus kelima sada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macam-macam. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggung bengok-bengok ngelah ya. Wonten ipun namung akiyu. Lho. Ngemban goblok. Goblok goblok goblok. Aku aku akiyu. Hah, muni awe. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku tegese sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Jagat diobati ya jagat pangestu ngora. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan purika menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Koko Prabu kedah semeleh ing batos sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak sembrono. Saking pisuwanan iki ora Bagong binujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadi tintrim negari Ngamarta. Nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumentungen nyumur pikawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Warden Werkudara mung greng-greng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadasa kuling mangke ana kalane ing jagat gaweaning para dewa.
pusaka kateluning tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada oncat saking magedhongan pusaka nututi rampahing kelurah Bagong. Poto sababe sira tumuli maju nggone rasowan Kakang Prabu. Menapa Kakang Prabu mboten ngawuni ngani lampan ingkang edap-edap itu nang elok-eloki bab ingkang endi? Pun Kakang ora wuninga, Yayi ora gil. Nyuwun pangapunten. Kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking Datulya Negari Ngamarta anggenipun mujo atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka tiga tumbak krawelang payung tunggul naga pustaka jamus yang jimat kelima sada mugi dadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika kados nututi dhateng lampahipun ponokawan Bagong Kakang Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandhas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten Garing Amarta jagat wasisaning Ubathara wayah turu jagat ora kudura yen to pancen kaya mengkono apa ing dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata nanging teka kaya mengkono kahananing Kaka Prabu Ndarawati yen saka petunganku wis jeneng ora luput sababe piye Yayi Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa mulih ana kelak ana kegayuhane Semar mbok menawa Kresna duwe rasa meri duwe rasa ora seneng kelawan kegayuhane Semar mergo dadi kaya ngopo padha karo ngendikaning Kresna yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah aku yo ngarani Kresna kuwi menungso lumrah kedurungan ino lali salah hapes lan mati mula ora aneh yen to atine Kresna kedurungan rasa meri karo Semar Badranaya mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta banjur saka penemuning Siadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye ora sanda dawedi aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyakra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang Ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budharna kang padha sibo yo ngestoke dawuh aja lali dawono marang anak-anakmu nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa kuwatir ing atiku Yayi yen to nganti
Wadyabala Ndarawati sapirangan ingkang nderekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo, mongko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Yo yo Dimas aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining paranggilan. Sanata asuh ndur ngedaton jlok saking dampar kenyor kerapit gambaran Gading. Kadirangan sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampil upacaraning keparabon. Kawit tinggal saking Mandra tindakna Sri Naranata lan Nunkati non saking Mandrawa kaya katon ubayaning marga. Pandan moncar